Nek iso kaya ku lho, dulurmu wedok, heeh. Aku meneng ae berarti iki engko. Guyangane sing apik kaya ngono mau. Oh, jenengan baturi lek ngoten. Wedi aku iki, ora kuat aku iki. Aku ora wani nyawang aku iki. Kula tak meneng mawon. Yo, diaturke ngono, ndangdut apa campur sari. Sebagai selingannya yaitu artisnya Mbak Baby Fani pada malam ini ya. Pokoknya aja ngalih ki tombo ngantuk lho iki. Oh, tombo ngantuk. Nah, tombo ngantuk. Madoyo. Iki sing kagungan dalem Madoyo. Ben rodok melek. Ngoten. Ajen melek terus mergane apa? Kepedesen Lombok. Bakul Lombok. Oh, ngoten. Madoyo iki juragan Lombok. Nah, bisane yo juragan Lombok. Oke. Awan mau nanggap apa ya nanggap dadak merak reok Ponorogo. Wis. Mergane ya wong Ponorogo. Heeh. Ya diaturke Wong Ayu. Masih bersama Turungga Ulung. Oke. Sawangan rembulan kayu sumunar nyawang aku rokowe sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero kowe senadyan wong tuwa marake ombak gede tak seberangi banjir bandang tak tataki banteng aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jampi skoro geni tanggung wangi apa maneh mong lawan bapakmu kuwi mesti teladeni Ngono ya. Ora kok jak rabi pisan ngono ya. Langsung diladeni kok. Iya diladeni. Minta suaranya dong. sayang sawangan rembulan kayu sumunar
Gunung Joko tajak ngopi skoro geni tanggung wangi apa maneh mong lawan bapakmu kuwi mesti teladeni. Iya. Oke. Ndak ono lak marem. Heeh. Piye? Aku diladeni. Aduh, iki apa sik kuat to, Kong? Tas sik kuat. Lagu. Oh, ladeni lagu. Lagu Lagi tenek. ora akeh ora angel-angel. Oh, iya. Penyuwun aku mek lagu. Oke, lagu. Yuk, makasih Mbak Pepi. Oke. Ya, di tadi ya penampilan Mbak Pepi. Apa lagunya?